kena herpes karo. Niko kelahiran tahun 1993. Nah, kowe kelahiran tahun piro? 2015. Aja ngapusi kancane. Mangsaku pawaan model ceret model sampean iki kelahiran tahun 45. Heeh. Mergo biyen nggih bahan mriyem londo tinggi nyerat Indonesia biyen sampean. Nggih ajeng di parake teng jenengan kok nika luput nika. Ajeng dikenake jenengan luput nika. Iya, mergo taune wis ora 45. Lek ngucane ning Komriem madung tahun 45 mbok ora medun-medun. Terus aku lahir pitu-pitu dhek lagi medun. Jenengan 77 to? Jenengan 77 to? Aku sitok ngono lho. Kelahiran. Kelahiran. Genahno. Kelahiran tahun pinten jenengan? Kuwi jarene bapak karo makku ki pitu-pitu ngono lho. Jarene bapak kalih makku, ibuku, mak ngerti ora? Mak ngerti ora? Mak ki cara gaule ibu, ngono. Ibu cara gaule mami. Mami cara gaule mamah. Mamah gedang, mamah telo, mamah apa-apa ngono. Wah, beragas timen kowe jenengan. Usah ngawur. Coba. Halus manis nang Halus manis nang semangke sing halus apa, Cet? Sing halus niku yo Mbak Elisa, pipine halus. Sing manis apa? Sing manis kirangan. Lah, piye to halus manis iki segandeng ngono. Halus apa? Sing halus Mbak Elisa. Sing manis. Kirangan sing manis. Segandeng iki lho. Kok segandeng pripun to? Segandeng iki gandengane ngono lho. Sapa? Lah nggih gandengane sinten nggih mboten ngertos kula kok. Urung digandengan ya Mbak sampean? Dereng. Oh, kapan-kapan tak golekne gandengan sing manis berarti gula. Nah niku mboten cocok nggih kalih kula. Niku. Niku mboten cocok, niku nyocoki, ngoten mboten cocok ning nyocoki. Ora cocok aku, wis ora sah. Ora pati lagi. Aku yang dadian karo Mbak Elisa. Apa? Wis umurku ra dawa. Lho nyang apa kok cita-cita kok umure ora dawa iki? Aku pamane tenan bebojon. Napa? Ora iki ndongake kabeh kae. Nyang apa? Lah sing wedok ayu sing lanang kaya garangan kok. Lah piye pra doe. Cek ta modiaro ngenteni rondone Elisa lho. Mas aku. Ya kowe termasuk garangan bejo to, ngono lho. Garangan yang bejo. Bejo isih ora mati ya bejo nopone. Ora ora dipangan dalange. Kowe tenang kurang ajar kowe Mas aku. Muga-muga kowe terus anu terus kan tekan di sini aja ada. Krungu ora? Krungu ora? Gak ngomong apa. Lah bodhek kowe iki. Nah, aku lho. Bodhek kok bodhek iki. Maksudnya kowe iki obat pilek lho, obat mumet lho, bodhek. Bodrek iki kok bodrek. Ya. Masa wengkan ku Panggungnya rusak toh, Pak? Panggungnya rusak toh? Aku ora ngerti sebabnya bareng ngrungokke bawane Mbak Elisa iki cempolaku malah gepeng dawa. Iki opo lho iki Mas aku. Mas aku. Cempol iso gepeng. Lah ngene berubah sendiri wujudnya. Masa cempolo malah dawa ngoten to, Pak? Masa cempolo malah dawa ngoten. Aku kok mambu serintil to. Nanti. Kaya ning mburiku Mas aku. Sendiri tengah pedus. Kowe iki lak aja sapa kandang to ngono. Mas aku kok, Pak. Geleki si podang. Gaya nih sikile. Lah kan nyate ngrungokke Kyai Ayu Bowo karo Jegang ngono sih. Jan kaya anu lho, tuan-tuan londo. Oh, ini jan kaya tuan-tuan londo. Iso tuan-tuan londo. Iki lho iso kaya jahe iki. Ning bersyukur cah bagus. Nggih, Pak, nggih. Sing penting sehat. Sikile kaya jahe. Sikile sehat. Niku kula sok mesake lho Pak Rudi. Dalem? Sok mesake. Saya kemarin kan turun duluan Mas Uncekeri. Oh, pengen turun gunung. Turun panggung. Oh, turun panggung. Aku ki lali, kok yo tak tinggal Mas